Arobok tuanya cika sing gebel mayak. Bapak tuanya jihad sing dua lagu. Asyik. Bapak tuanya jihad maning sing dua lagu. Bapak derita sing wis ngenteni. Bundane Billy. Laki pamijar ini arep kliwonan. Asyik. Mangkat nyekar ning guyut kulon eretan. Berkudia. Sing umah gewekan sarungan kuplukan pinter selat bisa boceng rambut abang. Mamai Auren. Mamai Auren. Mamai Auren. Bapak tuane jihad. Doktuannya Cika paingana rambut sing putih disemir. Waduh. Ning dompeteng orang kari-kari sisir. Curiga ning pikir pitakoni mungkir. Beli weruang mabok rangda kali menir. Bundane Billy anak mobil pan liwat. Buri nih buri. Mimi Denisa sing angop bae. Mamai Aurel. Mamai Aurel. Dangko bapak tuane jiha. Mbak Winda sing do agen mandiri. Saban balik kesurupan. Wasik. Keranjingan setan demi telur jembatan. Sing nyuruh abah jenggot tetekan. Jalukan nih udut samsulan pedesan. Waduh, bundane Billy. Bapak tuane jihan. Mimi e depi. Tangkep mamai. Sing keblengit aja jerumpul. Bundane Billy. Mbak Winda sing gue agen mandiri. Slimpat slimpet de wong lanang. Apa etama? Ning jok motor duwi eketan atusan. Waduh. Giliran no custom. Sing jaluk jajal. Andalane alesan tatoke ilang. Laki pamijar ini arep kliwonan. Nok dea. Mangkat nyekar ning guyut kulon eretan. Sing umah dewekan sarungan kuplukan. Pinter sulap bisa bonceng rambut abang. Mimi e dea. Si geblengnya kayak pelep mah. Bapak tuane jiha. Bundane Billy. Asih. Bundane Billy. Paingana rambut sing putih disemir. Oh iya. Ning dompete ora kari-kari sisi. Waduh. Curiga ning pikir ditakoni mungkir. Liweruan mabok randa kalimu.